Alhamdulillah sampean nang pengajian ngelokno wong. Maksudnya boten perot tapi sing norot ngono. Hadirin wal hadirat baik syarat din maupun sing norot. Mustami'in mustami'at, muslimin muslim, mukminin mukmi. Mugi-mugi sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Sing go sedaya selamat dunya akhir. Baik sing dodolan sen. Sempak dari ini kok sempak ini sentrat ngono sempak senengane kok bayangno sempak mari bayangno sempak mari ngono bayangno isini kok malih ngono ibu kira sing dodolan sentrat sing dodolan ka kato untumu ngono kok tambah belakra ini yo kawat ngono. Lek teko ngarep at yo tok muri yo at. Ulangi teko ngarep. Sing dodolan sen. Sentrat. Sing dodolan sentrat. Sing dodolan kawat. Sing dodolan tomat. Sing dodolan arbu. Kan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wabil khusus hajatipun Sayyidul Bait paringi hajat te kabul dunya akhirat. Amin Allahumma. Sadaringe pun monggo sareng-sareng muji syukur alhamdulillah rabbil sholatullah wa salamuhu mugi-mugi katur dhateng baginda rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan pematur Allahumma sholli ala Muhammad. Timbali yai niki Bu dalem ngono. Bu oi. Rasane aku iki kancamu ngono ta. Yo mbok yo dalem ngono. Ulangi Bu. Dalem. Ibu. Dalem. Alah endele. Kula pidhato niki basa Jawa napa Madura? Jawa. Oh, iki sak karepmu. Wong aku iki kiai internasional kok. Lho iya. Mulutan full woten saged kenek ganggu gugat cuma Rabiul Awal Rabiul Tsani full sing woten full niki poswan ga ono blas tapi alhamdulillah ning Indonesia tok sing ga ono poswan khusus poswan Brunei Malaysia Singapura NTT lek ono sing undang oleh kawan yo tak tengok tengok aje nang omah malah apa tak nang NTB bar. Nah sudah ada Muhammad. Moga moga manfaat. Moga moga barokah. Amin Allahumma. Pun bahasa Jawa ni. Bapak ini bahasa apa pak? Madura. Oh cek buri campuran jari ni. Jadi sak karpu, sak metun, sak metuni cangkemku ni. Wis metu Jawa ya Jawa, metu Madura ya Madura. Tapi Madura sampean saged nggih? Nggih. Saged nggih? Nggih. Oh ya saged kana lho. Masyaallah Muhammad. Pun. Kula kali panjenengan niki urip no alam dunya aja enak-enak. Aja enak. Enak. Besok ning padang maksar niku ora ana la sajarotah. La baitah. Ora ana wit-witan, ora ana omah. Srengenge ana ndek ndukure ndas iku sejengkal. Sekilan. Samene tok, sakil. Srengenge. Reti srengenge nggih? Nggih. Sing diicak kula kali sampean niku terbuat dari timah yang panas. Dadi sampean ana ndek padang maksar niku besok mencak-mencak. Jingkat-jingkat bengok-bengok. Golek bapak yo gak ono, golek paman yo gak ono, golek bojomu sing ganteng yo gak ono. Sampeyan yo padha, Pak. Golek bojomu sing mbok rawut iki, mbok tukono gelang, tukono skincare, tukono idep anti badai. Iki ra kepethune, Pak. Skincare. Pen karo
anu itu nanti badai. Lho ono. Ono wong wedok critane tuku idem anti badai. Ngono. Nggih. Ayo sing gawe idem tolak-tolak ya ayo tolak. Kapok kon yo. Duwe alis dicukur haram. Rumono iku rumono. Wong kadang-kadang mentang-mentang alis e gak pate kentel. Tak pate kandel. Pasti kering ya petanda, pas dipindah nang dukun nih diganti celak skifa celak murahan nih, celak skifa cintok rongewu nih bang atuh dikandeli nang pasar lumbang melaku, yo kemeringet toh barang kena keringet, yo celake, yo ambrol menisor kaya sapi kan dikerap nih nek tuku celak sampean ojo tuku celak skifa tuku celak latulip lipen latulip sino regane 250 celake 250 awon kage MS Pro 500 dadi MS Pro mek celak lipen sajane 1.5 juta bojomu nyambut gawe ni nebang tebu wedha ente bojomu bongko rumono iku. Kadang-kadang wong wedok kepengin gloi. Yo batal golek yo batal golek. Tapi ojo karo mangan nongko. Yo raimu yo gloi tapi sing lanang ojo sampe bongko. Cemet aku suwe-suwe. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum. Wes. Bali nang awal maneh. Besok nek padang maksar kula kali sampean niki nek ana ora ana omah ora ana wit-witan ora ana yup-yupan bingung kula kali sampean niki nek sing saged nulung sinten yai sing saged nulung ya iku cuma setunggal sinten Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi Muhammad cintai datang kula luar biasa. Kanthi sedo Kanjeng Nabi Muhammad sing didebut umate. Ditangenno teko alam kubur, ya sing digoleki ya umate. Aina umati, di mana umatku? Lah sing oleh pitulung pertama sinten? Sing dilungguhno pertama sinten? Soale besok nek padang maksar ero ga ero Kanjeng Nabi nang umate tergantung sinar wajahmu, sinar tanganmu, sinar kepalamu dan sinar kakimu. Sinten niku sing bersinar di padang maksar? Wong sing ahli ibadah salat limang waktu. Soale wong salat pasti wudu, tapi le wong wudu gerung karuan salat. Paham gimana? Lah nuri wudu niku benjing memancar kaya lampu merkuri ngeten. Dadi ketok dilumpukno sing ahli ibadah pertama. Matur konten sinten malih kiai sing dilumpukno sing akeh maca selawat nang Kanjeng Nabi. Wong Allah mawon maca selawat, malaikat maca selawat, mosok kula kali sampean sing arep-arep syafaate gak gelem maca selawat. Wong kadang-kadang ono tangga sebelah mulutan haram, serakalan haram, yasinan haram, tahlilan haram, ngene haram ngono haram sing halal opo? Kok haram kabeh? Mangke sampean gak usah ruwet-ruwet. Sampean kenal Islam melalui sapa? Ahli sunnah wal ga. Yo melo iku ae wis gak usah ngalih, nah. Iku kiai alamah, kiai alim. Sampai duwe pangkat sebutan Hadrotis Syekh diantarani Syekhona Hulil Bangkalan diantarani Hadrotis Syekh Yasim As'ari gimana? Diantarani Syekh Wahab Hasbullah diantarani Syekh Kiai Asnawi kata wonten wong sing sembrono niku wong alama sing hafal ribuan hadis yang punya karangan kitab teko-teko wis Islam wis api hafal hadise yo cuma jiji loro telu papat
toto nang walulang ngancam wong wong ahli sunnah wal jamaah diarani ngelakoni perkara bid'ah. Wong sing bid'ah pasti dolala, nek dolala berarti finar roko. Perasaane swarga nggone kakekmu dhewe ngono ta? Nggih mboten? Nggih mboten? Wong urusan khilafiyah iki mulai ke zamane Kanjeng Nabi, mulai sahabat, sampai mulai imam tabi tabi'in kabeh niku khilafiyah. Contoh Imam Malik gak gawe kunut, Imam Syafi'i gawe kunut. Tapi Imam Malik kali Imam Syafi'i saling menghormati. Lek imame gak kunut, makmume yo gak kunut. Tapi lek imame kunut, makmume kudu kunut. Lho ngono. Sing salah pundi yai? Sing salah sing gak sembahyang subuh. Benar? Lek ngene tahlilan dolala bid'ah rokok binane ana bunyai mimpin tahlil pas muni ilahukum ilahu wahid padha mek muni la ilaha illallah. Bahwasanya apa arti niku? Pengiran kula sampean kabeh cuma siji. Gimana? La ilaha illallah. Mene muni ngene tok. Wa ilahukum ilahu niku yakin mimpin tahlil husnul khotimah. Pengiran kula kali sampean cuma siji. Sopo? Allahu Rabb. Rasulullah Muhammad. Ben mboten tegang kalau jak maca selawat. Joko tinggi. Tapi sepurane dudu ngombe dawet. Wong kadang-kadang wong-wong gak ngerti, tak kek ngerti sampean saiki. Ya wong aku kan gak ngerti ya iki sampean kandhane wong sampean diundang rene yo disanguni. Ya wong aku gak ngerti aku makane aku melok ngaji rene ya yo sa kandhane ono. Nggih, tak kandhani. Kandhani nggih? Nggih. Joko Tingkir niku salah sijine wali sing ana ing tanah Jawa. Buyute para wali Jawa madu. Aja mbok arani Joko Tingkir mung dawa. Yang boleh kata ngarang iku ya jok Joko Tingkir, tukang parkir tau apa. Tukang.